Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. An Zaid ibnu Arqam radhiyallahu anhu qala Zaid qala dawu sapa ashabu Rasulillah. Biro-biro sahabati Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahadil adohi. Ma iku opo hadil adohi. Utawi ikilah biro-biro kurban. Kanjeng Nabi kurban niku critane dos pundi kanjeng Nabi? Kok tiang-tiang Islam diserokno kabeh kengen ngelampai meraktekno kurban. Kanjeng Nabi ditakoni jawabe qala Rasulullah. Sunnata abikum tindak lakune bapak sira kabeh Ibrahim alaihi salam. Kurban niku asale sing meraktekno biyen niku yaiku Nabi Ibrahim. Nalikane Nabi Ibrahim diperintahno kanggo nyembelih anak sing paling dicintai dipraktekno karo mungkur gak wani madhep. Wes bareng dipraktekno. Lha kok dadakan anake disembelih gak tedas. Bendune dibacok-bacokno. Disembelih mana gak tedas. Bareng tedas dadaan diganti karo malaikat didandi wedhus. Bareng ditoleh, "Lho, lha kok wedhus anake tengok-tengok lek nguliki-liki. Bapake nyembelih wedhus bareng mungkur." Kono ngendika para sahabat, "Pamalana fiya utai apa iku lana kedue kita fiya ing dalem al-adhi ya kurbanmu ya Rasulullah." Lagi nopo kanggene umat Islam moniku tindak lakune Nabi Ibrahim kurban niku. Nopo umat Islam kekengen manut dateng tindak lakune Nabi Ibrahim. Kanye Nabi merintah no. Senajan kurban niku asal usulin Nabi Ibrahim sing tindak no wong Islam kongon meraktek no. Kola kanye Nabi. Bikul isak roten saben-saben ulu siji hasanatun tawe kebagusan. Tadi luwe ake ulune luwe gede ganjarane. Saben ulu siji wisuk tadi kebagusan-kebagusan sing saman tompo narikane saman kesusahan no akhirat kono. Tapi ku luwe gede sapine luwe ake ulune luwe ake ganjarane. Asline kurban yo gak usah kene ngenteni lanang wedok yo kenek. Kurban wedhus lanang maupun wedhus wedok, kurban sapi lanang maupun kurban sapi wedok. Tapi sing apik siji maneh iku. Kalu ngendika para sahabat fasuf ya Rasulullah. Fasuf moko ulu kan. Ya Rasulullah, napa tiap-tiap ulune siji dadi ganjaran kanjeng Nabi? Iyo, kola Rasulullah. Bikul lisak roten saben-saben rambut siji. Minasufi songko ulu hasanatun utai kebagusan-kebagusan. Pokoknya saben-saben rambut siji. Saben-saben ulu siji. Saman oleh kebagusan siji, oleh kebagusan siji. Rohanya ditanui hati sopa Ibnu Majah An Abi Umamah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasulullah khairul kafani al khillah utai sak bagus-bagus sih ungkuse wong mati iku al khilatu pakeane jaman uripe khilah
dadi besok sapa sing mati iku nek iso pakaian sing disenengi iku diungkusno dalam jerone baru jabane dilapisi kain putih. Dawuh kanjeng Nabi khairul kafan al-khillah. Api-api e ungkus sing diungkusno wong mati yaiku pakaian sing biasa dienggo wong mati mau jaman uripe. Ngene-ngene iki titeni dawuh kanjeng Nabi kadang-kadang Pak Mudin gak ngerti moro pedita-pedite. Lali nek ana dawuh kanjeng Nabi, kadang-kadang ya gak ngrumangsa gak tau ngrungokno. Lah saiki rungokno. Kadang-kadang dilokno bagaimana bagaimana iya isone bagaimana. Wa khairud duhaya utai bagus-bagus kewan kurban. Mau diserokno kon kurban-kurban api-api kewan kurban iku apa tingkatane wedhus lho iki dudu sapi. Iku al-kabsul akron wedhus gibas. Al-akron kang berangga sungune. Wedhus gibas sing putih sungune dawa, wah nyundangan pisan. Pak Il. Iki dawuh Kanjeng Nabi aja kok musana, wah nek kurban wedhus ae gak usah sapi. Dalile khairud duhaya al-kabsul akron le. Iki nek wedhus lho sapi siji maneh. Dawuh Kanjeng Nabi ana cak-cakane dhewe-dhewe lho nek kurban wedhus. Sengapa wedhus gibas kok dagingnya kan wakeh sing sungune beruangga. Iku api-api wedhus kok ngono. Rawan cerita ana ing hadis sapa Turmudi, warawan cerita ing hadis sapa Ibnu Majah. Walam yakulan orang ngendika sapa Al-Turmudi, Imam Turmudi Al-Akron. Gak ana kata-kata Al-Akron sing diriwayatne Imam Turmudi. An Anas bin Malik saka Anas bin Malik radhiyallahu an qala Anas. Doha Rasulullah kurban sapa Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi biyen kurban-kurban bikap saini kelawan wedhus loro. Wedhus loro amlahaini. Zabahau mabiyati. Amlahaini iku maknane dudu lemu tapi putih semu irengnya amlahnya. Putih semu ireng karone. Zabaha nyebeh nyembelih. Sopo Rasulullah huma ing kabisaini. Biyati iklan astane kanjeng Nabi disembelih dewi. Jadi sampe nek korban nek iso sembelih dewi gak usah ngenteni Pak Mudin. Wong itu nyembelih oleh gak apa-apa. Wong itu nek kapan lincah hewan nyembelih wedhus. Cekli sikile kono ongok-ongok gak apa-apa. Nek sampean sing korban sama sembelih dewi tak sembelih dewi. Aku iso nyembelih. Iku luwe apik timbang disembelihno wong liya. Wasamalan maca bismillah sapa kanjeng Nabi nalikane nyembelih kurban masih nyembelih gak kurban ya kudu maca bismillahirrahmanirrahim siji karo kurban wakaf bar lan takbir sapa kanjeng Nabi Allahu akbar Allahu akbar ku nalikane nyembelih kurban sausih maca bismillah takbiran baru disembelih. Wawan doa nyeleh kanjeng Nabi rijalahu ing sikile kanjeng Nabi diseleno ditekno ala sofa ihihima ala sofa ihihima ing atase apa pinggire raine napa pinggire raine kabeh ini pinggirnya raine diteki sikile supaya kaya lincak-lincak banjur disembelih pas itulah kanjeng Nabi narikane kurban wedhus loro wedhuse lemu-lemu putih semu ireng disembelih dhewe waktu nyembelih maca bismillah terus takbir
akhroja ngetokno sapa Bukhari Muslim, sahihain Bukhari Muslim. Nek kapan mak apa peke nawami rofi'i nek hadis Bukhari Muslim. Kowe hadis wis sahihain dalam hadis Bukhari Muslim. Anna Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika. Kanjeng Nabi ku amarom pikap saini. Ya to. Fi sawatin. Wayah bruk fi sawatin. Wayanzur fi sawatin. Amra ro perintah kada bikapsin. Melawan wedhus. Yutok fi sawatin. Wayah bruk fi sawatin. Iki rupane wedhus iki. Yutok fi sawatin juga makna murad yang anggil ini makna murad baik wayu brok fi sawatin wayu ndur fi sawatin. Oh pemak nomor roti sing paling banyak anu. Pasal kan diteki, maksud kok diteki ya. Yutok fi sawatin. Mak nomor roti ya. Dan tingali opo kapsin fi sawatin yang dalam rupo ireng. Kena gak ngono angel kok diteki mak nomor asli ini. Wayu brok lanten nek sapi diderumakan. Wayu brok fi sawatin dan derumaken dan turokno opo kapsin fi sawatin dalam kato ireng wayu ndurlan dan awasi opo kapsin fi sawatin yang dalam rupo ireng pedus diideki di meksikil kato ireng diturokno kato ireng diwasi kato koyo-koyo ireng wedhus apik semu-semu ireng dolekno wedhus yo sing diwasi teko ngarep teko ngiringan teko dhuwur kok ngisor katoke kaya ireng fautia mongko den tekakno kanjeng Nabi bihi kelawan kapsin mau kok diwalik yo kenek den tekakno apa kapsin bihi kelawan kanjeng Nabi yo kenek liudohya supaya korban kanjeng Nabi bihi kelawan kapsin. Iki sing cocok iki wedhuse semu ireng semu ireng semu ireng. Kala kanjeng Nabi lahat maring Siti Aisyah. Halumi nekakno sira, nekakno sira. Almidya ing peso, ing ing gaman ya peso. Aisyah, aku pekno peso. Tak sembelih wedhus kanggo kurban. Wah, semu ireng, semu ireng. Sumakola banjur ngendika kanjeng Nabi. Askhidhiha bihajarin. Askhidhiha bihajar fafa'alat. Asridi podo nyendek no sopo siro baing kapsin dihajarin kelawan watu kurang tepatnya salah. Askhidhiha bihajarin liru
Ashidi podo ngesau siro haing midiano makna kosa keliru ngelamun ngesau siro haing midiano biar hajarin kalan watu pasahan Ashidi ngesau sopo siro haing midiano biar hajarin kalan watu pasahan Aisyah peso negurine san disik cek landep mbek watu pasahan ini kalau osok-osok fa'wah alat mongko agawi sopo Siti Aisyah Siti Asam masah pesone kanjeng Nabi sampai landep suma akhoda mekari-kari ngalap kanjeng Nabi ha ing midiah peso ditompo kanjeng Nabi mari disah Siti Aisyah wa akhoda al-kapsa lan ngalap kanjeng Nabi al-kapsa ing wedus fa'anja'a mongko nuraken kanjeng Nabi ing kapsu wedhus dicekel cancang sikile digelimpangno blok dicekeli banjur sumadzabaha mau kari-kari nyembelih kanjeng Nabi ing kapsu fa'anja'a mongko nuraken kanjeng Nabi ing kapsu fuma'adzabaha sumadzabaha mukarikan nyembelih kanjeng Nabi ing kapsu wedhus digelimpangno maru disembelih sausé nyembelih nyembelih maca bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar mau banjur mari nyembelih kanjeng Nabi ndonga sumakola kanjeng Nabi bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad sumadzabaha ke durung nyembelih di antara dungane maneh nalikane nyembelih kurban iku bismillah kelawan nyebut asmane Allah Allahumma taqabbal ya Allah mugi nampa jenengan min Muhammad iki mergo kanjeng Nabi sing kurban nane sampeyan siji min nur konjin ngono nek nur konjin sing kurban wa ali Muhammad kaula wargane Muhammad kanggo sapa ae nek kono bismillah ya Allah niki kurban kula lan kurbane kanca-kanca kula terusno dhewe disebutno nok niate mau wa min ummati Muhammad umate Muhammad nek kurbane kanggo sampean lan bapak mbok sampean ya diomongno bismillah ya Allah niki kurban kula sampean tampa Gusti lan kurbane bapak kula kurbane ibu kula moga kurban wedhus siji kena digawe niat wong pirang-pirang nyatane kanjeng Nabi iki wedhus siji tapi kanggo dheweke lan umate lan kaulawargane iki kan wong pirang-pirang iki dawuhe kanjeng Nabi ana alasan jare sapi nek kanggo wong pitu wedhus kang nek kanggo iku lak alasan tok tapi nek dawuhe kanjeng Nabi iki weleh-weleh kanjeng Nabi kurban wedhus siji kanggo dheweke kanggo keluargane kanggo umate berarti kenek kanggo sak pirang-pirang apa ganjarane dibagi-bagi ora rahasiane sedekah iku ngono yo nek sampe sedekah semen siji kanggo masjid iki padha karo sedekah semen siji tapi nek sampe sedekah semen siji kanggo sampean lan bapak sampean padha karo sedekah semen loro sampean saya oleh siji bapak sampean oleh padha semen mek siji siji mana ya Allah kula sedekah semen siji kangge kula bapak kula lan ibu kula padha karo sedekah semen telu iki kabeh nuduhno lho nek kurban iki iso dikirimno mah kanggo wong liya-liya lah kok ana jarene ganjaran gak kena dikirimno wong liya gak tau maca hadis sahih lho iki ayo wong brondong rungokno iki kupingmu iku ayo di wong brondong iku ngomong jare ganjaran gak kena dikirimno wong liya rungokno dawuhe kanjeng Nabi kata ngaji apa kanjeng Nabi kurban wedhus siji kanjeng Nabi ngendika ya Allah niki kurban kangge kula kangge keluarga kula lan kangge umat kula
iku dudu kanggo anake Kanjeng Nabi, dudu kanggo bapake Kanjeng Nabi, kanggo kanca-kancane. Lho, kanggo umate. Iki nuduhno nek ganjaran kena dikirim ning wong sing wis mati. Umate akeh sing mati kok ganjaran kena diwenakno wong liya. Ya Allah, kula sedekah wedhus siji kangge kula lan kanggo kanca kula nika iku kena. Lan iku iso sampe nek sampean gak percaya iso murtad sampean nyalahno Kanjeng Nabi lho. Wong Kanjeng Nabi jelas ngendika ngene kok jarene ganjaran gak kena dikirim ning wong liya. Wah, anger monggo pe cangkeme. Rungono, ayo. Sumanto khamo kari-kari kurban Kanjeng Nabi bihi kelawan kapsu. Iki kena ge dalil macam-macam iki. Ge dasar sare hadis iki sahih rawahu Muslim nyeritane hadis sapa Imam Muslim. Habis waktunya, wabillahi taufik wal hidayah. Waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.